sang soyo dalu hararas apiro kang lintang kumedhep tis tisunya tengah wengi lumrang kandhaning pus pita om karang nyuwang ing sang Dwi Jawara mrengeng lir swaraning matu prong manungsung sabrining kehambang ana tangis layung layung idem ing wanci dalu tan wonten jan mulumaku kang kadal mulintang luku mau perba sumunu kawulyan sosok dari sini waktu hakilara kang taranggono sumiwa wau toko yang mangkono saling sering ngomongnya jago keluar orang mereka piarasi kekejar sang panjarino tuh meniko tuh tani ngarpa kang sini waktu batik ini gak sini bawa no wau to diwasa ning kagunan ngantik paling keluar petro ngerenggo dateng sekar sinom Mamatri
satriya kang gentor teki sedulur budidaya kita kabeh kanca nawakake liyane lengo mring manca praja kang wujude papan pariwisata lan asil karyane tangan kerajinan uga hasil bumi celali kesenian wis kawentar uring budaya kita mula kanthi greget gumregah terus gumregut sengkut nambut kardi lagi mring negeri iku dadi srana nyengguyung pembangunan. Paling ulang apa
apa kuwi kenteng melati sing tak puja puji aja dok korupsi mergo yen korupsi negarane rugi piye kakang kuwi iya ngono ngandangane kuwi kuwi apa kuwi kembange manggon sing tak puja puji mbok sing padha mergo yen dak jujur negarane makmur piye kakang kuwi iya ngono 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 kuwi sesayu kakang mbak yu jelali welingku yang kowe lumaku ora perlu kesusu pamrie supaya selamat tengkongkone masuk terlayani ke mbak Darsini dalam mas bago belum mireng ngenten pun mudut sepeda motor, Mbak. Nggih awon-awon. Alhamdulillah. Bos saged numpak piyambak to? Sampun. Gadah SIM to? Gadah. Ampun supe STNK-ne. Nggih. Apakah arti STNK? Surat tanda nomor kendaraan, Mas Bagong. Kok beda kalih kula? Nek Mas Bagong ngatos pundi to? Nek kula STNK-ne iku saya tuwa ning kenceng niku, Mbak. Kenceng menapa nih, Bu? Kenceng TKT oleh ngerembakake siji ne karo ben saya kuncara. Sak laminya ora ngate. Ae. Gandeng pun duwe SIM kula jeng takon. Nggih, tes pundi? Nek pun tekan perapatan nika nek murup lampu kuning tandha napa? Persiapan. Nek ijo? Mlampah. Hane abang. Mandek. Kudu dieling-eling nggih, Mbak. Nek abang kudu mandek ora kena terus, nggih. Kena terus ning ngenteni sak entek ya bang niku dhisik nggih Mbak. Nggih. Nek kira-kira ora kanti ya belok kiri boleh jalan. Wah, sajak kaya lemathuk ae. Monggo kula ajengaken Mbak. Mantar balik jungkir ake korapian ketrawasan. Duh lae mesake sembrono nggih Mbak Darsini. Nggih. Ngati-ati wae lagi setengah slamet. Nggih. Nggih to. Ngati-ati wae lagi setengah slamet. Nek ora ngati-ati padha karo soroh nyawa. Nggih. Rasa ngebut nggih Mbak? Mboten. Helm ampun lali. Mboten. Tenang nggih. Mboten. Mboten kok mboten. Patok jebles iki lambene. Ayo lanjut. Teling mata tae nyawa prayoga manungsa lalu lintas peraturane kucine keluarga bali mulih slamet raharja
mumpung isih kuat tenagane kok deh. Tujuane kok sing nyaran ki bekas tukang dodol gamelan. Malah dodol. Wah, seneng ora kira-kira reng entuk pakurmatan. Selama hidup baru kali ini aku metruk ana ing komplek gedung Gatra Jaya Pronojati ing dusun Mbubakan Desa Mukiran Kecamatane Kaliwungu Klebet Kabupaten Kadipaten Semarang. Kowe ping pira ning kene go ngambo mbok sumpah ya lagi iki. Mula ya sembah nuwun karo Prop Ganang kepareng nimbali awake dhewe ya, Truk. Iya, heh. Ya ketan klungsu-klungsu nderek udu ya, Gong. Iki nderekke tasakuran oleh bubar mulo kramake putra loro. Iya. Muga-muga entuk wahyu jodho. Amin. Panjenengan sami aja nganggo sami. Tapi panjenengan sedaya nek sami iki padha. Waduh. Garing sakpleke necep banyu kali wungu saiki mundhak. Pengalamane sakpleke kumpul ke Kamas Wondo. Ya no. Suki Serawungi ya ngono kuwi. Kula kudu ngati-ati. Ini Kecamatan Kaliwungu. Kene iki nggon seni, nggon budaya, nggon sastra. Basa sastra iki kene pirang-pirang. Sastra Tugia. Sastra Dawa. Kuwi rak wong kono sari kono Bagong Edan. Ya ngene iki. Jenenge sugih sing tanpa bondo ya ngene iki. Buktine ana sing paring sesurupan nyang awake dhewe. Merga saka Serawung. Iya. Sugih tanpa bondo sak ora niki jajan petuk kanca wis rasa mbayar dhewe. Bayari kancane. Lah iya. Wis sugih tanpa bondo. Heeh. Iki mung kari tasakuran. Iya, tasakuran. Merga acara resmi wis rampung. Weh. Anggo nonton gumelaring para pirsawan acung jempol. Piye to? Oleh mirsani ketokne jenjem, tenang. Ayo Kaliwungu Semarang kok, Tru. Nggon seni kok bisa menghargai marang senine dhewe. Mula ya ora aneh. Bangsa manca padha gandrung nyang senine dhewe. Iki kabar sing tak tampa apa? Amerika sekarang tidak kurang dari 220 paguyuban kerawitan Jawa. Tepuk tangan untuk Amerika. Wah, elok. Ini negara manca kok semono akeh. Mula aku menghimbau karo sak adik-adik, sak anak-anakku para dalang nek dong ditimbali nang Amerika ora sanggup pengrawit pirang-pirang. Cukup nggawa loro pengender, pengendang wis rampung. Duh, lah iki patine dirijo ning kene iki. Mongko penerusane apik lho kok rasakan Amerika iki piye. Iki mung upamane ngono kuwi. Kono ki presiden wis ana. Pengrawit pirang-pirang gamelan malah sing racak gamelan lawas kabeh. Iya, kuwi pengalaman sing tak ngerteni jaman aku diutus negara Indonesia nyang Amerika jaman kias biyen. Wiwit saka Hawaii nganti Wesleyan kuwi 10 negara bagian kuwi gamelan lawas kabeh. Rep gading iki tak kene sarang-arang. Ya wah kono kuwi wis umbyukan rebab gading kuwi. Coba Kang. Aku mung duwe siji tak go pipa. Ah, go pipa malah ngewewi lampe tak dol. Oh, wis kere ndelalah. Ora apa-apa ngaku ora tuku dhewe ya mleng ngekeki we. Duh malah sumbar. Kuwi Amerika. Durung tanggane dhewe Singapura iki lho, Reng. Singapura saben SD wis eneng gamelane. Singapura iya. Pendak sasi April nganakne festival gamelan kuwi Singapura. Ya mung gumunku. Lah kok juri ki ora njebuk saka Indonesia, mas saka Inggris. Saka Inggris jurine iya. Coba Kang ora mati kutu kuwi, Kang. Ya ora apa-apa wong kuwi ya bekas jajahane dhisik kok. Ngono kok iya, Singapura iki bekas jajahane Inggris. Ngono. Kuwi durung Jepang. Wah, kuwi ya saya keranjingan. Pengrawit saka Jepang kuwi malah bawa saka klasik-klasik ngono kuwi.
Iya. Pengalaman zaman aku ning Inggris kuwi mayang ana Inggris ana kedutaan Inggris. Iya. Kedutaan Indonesia sing ana Inggris kana. Lah kok ana sekelompok pemuda bule kuwi awan nemoni aku. Pak Petruk nanti malam saya minta lagu mentok-mentok ya, Pak. Coba to Inggris lho kuwi. Mentok-mentok. Iya. Tenang bare tak tok iki kabeh iki nembang jebul apal. Modar ora anakmu tembangane mung pendil kecakot ae wis. Hah, serame jaji. Yong senengane dhewe cuk dipaki to. Lah iya ning ndek dia aja dilalekke to, Gong. Aja dilalekke tembung wong liya kowe kelangan to bakale. Iya ya iya. Mula ayo iki lampu kuning itu para ping bangsane dhewe aja nganti adoh nyang senine dhewe. Iya. Ora ngaten nggih, Mas Haji Sakirun. Cocok. Arep goceki napa Indonesia? Arep gondeli napa? Nggih to. Goceki gondeli kantun gondeli budaya. Nggih. Aneh ora iso ngedel. Lah ngene iki nggih. Apa nanti terus bape to Mas Sakirun? Nanti ndak Prancis Menara Eiffel. Nggih. Pipis jeding 10.000. Pipis 10.000, Borobudur karcise 3.000 ini ya wis. Lah nggih to kemurahan. Kemurahan. Nggih. Gamelan ten Singapura sak menen katahe ten saestu Amerika sak mriki ni dalang di wayang papate dijolne HP. Lagi. Monggo kuwi gamane. Gamane dijolke HP. HP. Nggih to. Niku mila nek benen perkara mentok-mentok niku wonten mriki pun telas. Lanjut ta. Priyen tembang mentok saiki entok arek dirica-rica kabeh. Wis ora mentok-mentok. Moyo penak. Mentok, mentok tak kandhani. Kalah sakniki kalih cicik-cicik ohem. Kalah karo asule cicik-cicik ohem. Lah iki gek kepiye? Ngetren kok niku sakniki. Sakniki napa-napa wis mbrah nggih. Mila saking menika leres dawuh menan lampu kuning. Nggih. Alhamdulillah Pak Ganang tasik ngelar. Wah, saestu. Sing kok jakake mung kali siji niki Prof Ganang niki. Oke, campur sari diopeni budaya diopeni. Ketoprak diopeni. Benjing dalu ketoprak. Benjing dalu. Benjing dalu mriki ketoprak gabungan. Piye, Gang? Penake, Gang? Ketoprak pensiunan. Sing wis ora ngetoprak ngetoprak melih ngoten. Tenane lho. Nggih, benjang dalu ten mriki. Heeh. Tas mila niku matur nuwun ten Pak Ganang. Nggih. Kula niki dadi seniman ludruk ya seniman ketoprak sedih kok sakniki. Nggih. Arep entas serandi gedung. Padha to. Badhe peteng gedung kesenian pundi sakniki gedung kesenian pun mboten enten. Mengki penarang-arang. Jepang kabuki niku rak ya padha kali. Sing lestari sak yahene. Padha kali ketoprak kali ludruk. Karcise larang pemaine Hongkong Hongkong nggih ngaten Shenzhen menika Cina menika taman Shenzhen wonten budaya ya wis padha karo toprak sing nonton inggih lah wahyu budaya ten Boyolali ten Klaten kukut tok tak kira kene Rembaka dagelane kantun setunggal niki mboten ketok kukut nih. Jaman semonten Sandirana sapa wong ora kenal. Oh nggih, oh kula sing gemutan niku. Wah, anggere jeneng alun-alun kidul wis. Alun-alun kidul Sandirana ngoten. Metu wis gleleng, gleleng. Jam 4 sore tiang madosi si sedaya. Nggih, golek inti Sandirana. Mboten utang rokok ten ngarepan niku lho. Oh. Ora dianu. Apa iya to, Mbah? Iya. Wah, iya. Kuwi mbok nolak napa piye niku lho? Nyapa panjenengan tak akoni kok. Pancen aku utang tenan kok. Wong kok pasrah. Nek perkara tembang tok min kuwi. Min tok. Apa min tok min tok kok iso tok min tok min. Sebesi min se lagi tok. Min tok. Min se lagi tok. Min tok min tok. Min tok min tok tok min tok. Min se ya Kak. Min se lagi tok. Min tok min. Aku ramen kok. Terus aku ramen min. Kulo anu supaya sampean gamblang ben ditembangke sik aja kanca sak. Min tok. Sak blabaran mawon, nggo buka celuk larase pelok jebi karo ngiling-iling. Nah. Nano. Ji, ro, lu.
Kirun, Dun. Kula nanti dipun ngendikani salah satu profesor dokter saking Wesleyan. Nggih. Menika bibar mirengaken uyon-uyon lajeng komentar ngaten. Kados pundi? Gamelan menika mujudaken musik surgawi. Leripun-leripun kok. Tegese isa nglaras ten rasa. Mula duwe pangendika ngaten. Sok sapa kulina mirengke lagu klasik kuwi bisa ngalus kenyang bebudan. Jopi to. Oleh anu apresiasi kok nganti semanten inggilipun. Pancenipun ngaten. Nggih. Saya capek nyetel uyon-uyon niku mawon wis. Lah endi nang awak iso seger melih. Nggih. Mila saking menika sakniki kembali ke jati diri karakter bangsa. Maju ya kena aja lali jati diri dadi wong timur. Bur. Dadi wong Indonesia tetep digondeli niku. Tiang mriku mawon meri dumateng kula, dumateng panjenengan. Indonesia tercinta niku kasanah budaya jamrut katulistiwa. Saestu cobi. Niku wonten lagune niki. Nggih. Cintaku negeriku lagune. Tresno dumateng bangsa. Injih. Tresno dumateng tanah air NKRI harga mati. Leres. Monggo dipun icipi Mas lelagon cintaku negeriku. No yasane pun ngasta demung menika. Ki Suparno sarjana seni. Babaran saking ISI Surakarta. Monggo aja puraturaken. Ayo. Cintaku negeriku dados. Monggo. Sungguh elok. Indah permai alamku Indonesia, thank you.
dari petaka. Teguhkan iman, punggawa negeri. Bersama terus maju, pantang mundur. Gamelan pemersatu bangsa. Saestu semanten endahing nusantara bumi kita niki. Lah mila saking menika engko ndak kelangan. Lah inggih lah jiwa nasionalis kok ditergadaikan niku pripun? Lah nggih, sing terakhir rawi-rawi rantas malam-malam putung. Nggih. Niku rak semangatipun bangsa Indonesia, satu nusa, satu bangsa, satu bahasa Indonesia. Leres. Pun wayahe wis padha leren leh padu banget isin. Gajah do berik dhewe, do padu dhewe. Ora mesake wong sing cilik-cilik diles-iles. Nggih, nek temu-temu tok kados pagelaran Jawi wau macan kok gelut karo macan. Lah nggih. Kewan-kewan cilik sing soro. Nggih, pesemon. Milo saking menika ayo bangkit bangsane dhewe aja dipaidu. Lah nggih. Kekuatan Indonesia niku mboten saged dipun ukur kaliyan napa kemawon. Buktinipun krisis perekonomian dunia. Ngantos IMF dinten iki nulis bahwa ekonomi dunia gawat, namun Indonesia enggak akan gawat. Nggih. Telo cek urip, rambutan cek subur, kacang lanjaran cek seger. Nggih. Subur makmur. Subur makmur. Pekara dunia arep ambruk karepmu, tapi Indonesia tetep warek mergo rukun gamane niku. Amin, amin, amin. Mas Kirun. Nun, kula tembe dipun ngendikani kalian direktur PT Badak. Anu Kalimantan. Nggih, Bontang. Bontang. Saben hari setor duit 500 miliar dateng BI saking gas cair kalau mau. Setiap hari lho niki. 500 miliar setiap hari ke bank. Nggih. Niku hasil saking gas cair menika, Pak. Mila nek nek sesasi ra pun 15 triliun to niki. 15 triliun saan sak taune. Lah nggih. Dene kok ya jek akeh kere lho jek to. Dereng batu barani. Batu barane. Dereng sawit. Sawit. Dereng niki pelatah Bojonegoro. Nggih. Wiwit saking Bojonegoro Blora Cepu niku dikeduk APBD Kabupaten Bojonegoro 3 triliun satu tahunipun. Jobi ta. Nah, Indonesia ora kurang popo nek akeh kere yang perlu dipertanyakan. Nggih. Ku wong kere iki rak ning desa kurang mangan. Leres. Lah muga-muga sing ning dhuwur ke mentale ora dadi kere kabeh. Nggih. Niku. Nggih. Mesakno sing dhewe ning isor iki mbok didelok to ya. Nggih to. Didelok. Para wakil-wakil kita padha ndelok masyarakatmu. Wingi niku kula panggih ngampeke. Nggih. Pripun? Kiai Nun Sewu lho. Nggih. Kiai niku disowani oknum anggota DPR. Niki dirilis siji dhewe to. Nggih, dirilis niki. Enten oknum anggota DPR niku sowan ten kiai. Nggih. Tangklet. Pak Kiai, kula niki kalih menteri hebat pundi? Kiai dawuh. Oh, hebat sampean.
DPR niku iso manggil menteri. Jelas. Ning nek menteri ra iso manggil DPR. Leres. DPR saya wah sae-sae. Nggih. Saya ngadeg. Lah nek kula kalih KPK. Wah. Wow. Oknum dewan niku wau DPR. Nggih hebat sampean karena KPK itu disahkan diangkat oleh DPR. DPR. Ning DPR ora iso disahkan KPK. Leres. Lah kok saya wah nggih Pak Kiai. Lah nek kula kali Pak Kiai hebat pundi? Loh malah Kiai ini dawuh hebat sampean. Mung kula wedi Gusti Allah sampean mboten. Dadi wis bentane malah niku nggih. Ora duwe wedi hebat sampean. Nggih wong. Kula dikene Kiai kok sampean kula wedi Gusti Allah sampean mboten niku. Nggih. Nek nun sewu, Mbah. Nek lak bab ngrembak perkara kiri, jane dadi wong sugih iki gelisi menak. Iki tular nombahmu iki. Nggih. Ngene. Piye le, piye le, piye. Piye kok omong sajake menak men percil iki. Lho, nggih saestu. Wong sugih. Wong sugih iki jane cepet sugih iki penak karek ndelok bendina sering ngombe jamu apa ora. Lho, omong. Apa sambung rapete karo jamu? Lho, nggih. Pokoke jamune apa pengen sugih? Jamune. Heeh. Tolak melarat sida sugih. Mesti nolaki melarat sidone sugih. Nung iku lho ramuane maun seje kok. Tolak melarat sida sugih. Lah ramuane. Ramuane niku sing setunggal niku cem-cemane kayu irit. Ditambahi melih cem-ceman godhong medhit, sak cuwil kembang cethil. Eh, nah, niku. Oh. Tolak melarat sida sugih niku. Sak cuwil kembang cethil. Cem-ceman kayu irit, cem-cemane godhong medhit, sak cuwil kembang cethil. Lah kuwi nek diombe enek efek sampingane apa? Wonten efek. Apa? Di geding tangga. Ya wis ora akor kok. Apik iki nggih. Sae. Oh ya, di geding tangga kuwi. Iki nyandak ora kuwi, Kang Sandirono iki nyandak ora iki. Mboten nyandak niku mbuh judhek kok. Niku wong mboten utek kok niki kok. Lah niki kalih, mbuh penyan siji dhewe niku. Hebat. Iki dhewe niku komplit. Komplit. Kula Pak Ganang iki tolak sawan Bali dalan nggih wis bener. Leres, leres. Getih putih nyingkrih, getih abang nyimpang, menep sluman slumun slamet. Iki ya Pranajati. Lalah leres. Demit iki mlebu rene. Demit iki mlebu rene ra wani. Leres. Lah ngopo? Lah kene wis duwe ndruwo. Oh iya, ora wani. Sampeyan critani. Ndruwo. Ndruwo niku ngene lho. Gendruwo. Wah, bocah jan kula niku meneng mawon. Dek kali itu Kang Cakcuke seje dhewe. Nggih. Rono-rono nembang tenan di kula. Sri Huning putrane Abri. Kok iki ora diantem iku rame lho. Sri Huning lho. Kok putrane Abri. Pancen ku sejarahe Sri Huning iki pancen anake tentara. Oh. Aku ya petuk nek kuwi. Sri. Oh saat ini mila Mas Petruk ngendika maju boleh, namun jangan ngilangi jati diri karakter bangsa. Leres. Kowe barang iki ya ngono. Nggih, Pak. Kowe barang iki ya ngono. Dolanan HP ya monggo. Tapi manfaat dari teknologi itu apa? Kudu mok gunakne. Ning nuwun sewu. Mas Arif iki aja nurun aku iki. Mbok sumpah dhek wingi kula kula padu kalih tiyang setri. Karo bojomu. Nggih. Masalahe nopo? Perkarane apa? Diceritakne mboten napa-napa nggih. Ora apa-apa, ora apa-apa. Masalah keluarga jane, Mbah. Wong karo bojoku ki nuwun sewu kula lak gadah Miko, anak kula sitok to, Mbah. Anak lanang. Anak lanang sakniki lak pun umur sekawan tahun. Nah, ya wis ngerti turune iku lho. Sakniki lak mboten kalih kula, mboten kalih mamah niku mboten purun. Oh. Kula lak bojomu nek nyeluk apa? Mamah. Cerot. Mama, sumpah mama. Ya justi Pak Edo niku hak asasine Pak. Asasi nggih jati diri bangsa niku. Nggih delok turune to. Balik karakter turune. Tapi anake percil kok mamah ngene lho. Ya men to. Kok karakter bangsa. Karakter malah njeluk Yung iki malah Yung. Wok. Mbok Yung, Mbah, Mbah Tri, Mbah Kung iki malah ngetren iki. Ya ngetrene ya delok rezekimu. Aku kaya rajek kaya nyeluk ayah. Lah iya. Ah sepenting lak iso utang. Lho. Kula ni isin. Nuwun sewu. Ngampe iku napa tilem niku kalih tak turu anakku karo aku karo mamae kuwi. Maring ngono ki tak wah lah iki lak suwi-suwi kaya ngene iki lak njaluk jatah terus piye aku bingung ngebah. Oh niku. Wayahe wayahe pomo adike nusul. Lah ngoten terus pripun terus maring akalmu piye? Tak kode, Pak. Saiki lak jamane selular HP tak kode. Ma,
engko lak sak wayah-wayah aku butuh engko tak kode. Kodene apa, Pak? Engko kan nenek kamar sebelahnya lak kosong. Jatah pulsa lu. Selamatan. Jatah pulsa lu. Nggih. Selamatan. Lah pas buwengi iki udan-udan nggih kula dugi Madiun banyaknya tebih. Beuh kuwasel-kesel tak pijet ini jember mari ngono kok langsung balik. Balik teng griya. Piambake nggih turu bojoku karo anakku. Aku ning kamar sing kosong. Ma, jatah pulsa lu. Terus bojoku kriyip-kriyip lobet jerene. Baterai lemah. Lobet. Aku yo meneng ae. Wah, berarti iki dek gak tek mut iki aku yo ngono. Nggih, kula ngoten mawon. Ora pati mut. Nggih, mboten patek mut karo aku. Wah, terus mari ngono cukur isuk aku. Wah, cukur. Cukur matem-matem kula anu melih, dalu melih, sesuke no bengi terus takane. Ma, isi pulsa lu. Lah terus karo grip-grip jaringan lemah, jaringan. Oh sinyale lemah. Sinyale lemah jaringan kesel, ya. Kesel, kesel. Bah mari megawe lho, Bas. Heeh. Awan bengi dek ning kantor terus kok. Matur ngoten terus sesuke wis gak betah tenan, Mbah. Aku sumpah gak betah aku. Wong lanang lho dingonone terus. Iya, gak betah kok ya gak apa ki gak sengaja ki tak pikir-pikir iki, oh iki tanggal iki mesti bojoku pas dina kuwi ketekan tamu. Oh iya. Nggih, kula mboten nggih. Ya mok kodene. Tak kode, Mbah. Anu apa kuwi ma isi pulsa lo jarene bojoku jaringan rusak Pak jarene jaringan rusak wis ngenteni seminggu plongan aku mari ngono iki lho antun seminggu lak mesti tuntas to Pak tuntas aku genten turu karo Miko ning kamar lah kok bojoku mbuh pengen mbuh bojoku iki terus piye iso mesti yo ketok yo yo soalé dhewe semule nggih lah kok ning kamar kosong nyeluk Pak Papa, isi pulsa lo. Aku terus ngomong, aku wis ganti operator aku ya. Terus malah sih. Oh, wong edan iki. Wis ganti operator. Iki sing tak goleki sing online terus bonusane akeh. Wong edan iki. Ora karuan. Ayo ngembang saiki. Nggih, monggo. Inggih badhe atur Pak Sumbang Bowo. Caping Gunung, matur nuwun saking kula Darmanto. Mugi-mugi tasih lenggah, mugi-mugi. Oh, nggih. Pak. Monggo. Ingkang sepuh Pak Darmanto bilih tasih lenggah kula caosi wanci, monggo. Nanu-nanu semanten, Pak. Saben bengi nyawa gundul kepacul lapik tenane. Monggo Pak Dar. Nanu-nanu. Yen memajang mung karo janur kuning. Lenjing-leng yo pas iramane. Pak Dar sekarane ya wah basic suwanten hebat kembang wae weton gunung ho Pacitan Sarwi Jenang
Ngono kok daftar kosong Pak Ganang. Kula dereng dugi mbok dugi riyen nih Mas Petro. Oh nggih. Sowan Pak Ganang ya. Hmm. Awon-awono kula nggih badhe tumut campur sari siji dhewe, Pak. Weh, Pak Ganang. Lah saged napa, Pak? Ngorjen nggih. Waduh. Elak nang ngorjen. Kuwi ngorjen niku kok. Lah apa? Niki. Pijet-pijet. Oh. Pijet. Pijet iki pangrat. Pijet niku sakniki nggih lho dilih orjen. Panas udan. Wah, ape. Piye? Nemengke tenan. Rasane piye? Sepo. Rasane piye? Sepo. Anyep. Ora parikan kok dijenggleng. Anyep. Monggo Mbak Res. Kok sok kumpak kabeh. Kuya nek peking-peking sing mating. Ora enak. Kuya ga enak. Nanu. Mangan sego. Mangan sego. Lawe rambak. Terus Pak Sandirono jaringane rusak. Nek iki ora jaringane Yurus. HP ini wis remuk. Wis ora iso tulali tetetut terus ora iso. Aku jane arep tuku HP sing sak sinyale lho mari. Aja kok tuku sak sinyale. Oh tak. Mangga gentas Mbak Darsini. Nanu. Kayu waru. Pilih sing super. Terus yen wis mlebu. Lagi diputer. Apa kuwi? Kunci rawang. Eh, kena nggo parikan ya reng wong kuwi open kok terus. Lah ning neh liyane ono neh. Dek sing gawe 5 dina sprene. Dek wingi Darsini melu dalang Ponorogo parikan. Lah iya. Ora mulih. Pripun? Dina Sabtu mlaku ngidul. Awan-awan arek kriting piye jare. Sebelas. Nanti puro kanti. Iya, Mbak Setiawati. Nenu. Tali kutang. Nyeblok ning sego. Halah. Le copot sak nggon-nggon. Tenong dire lemari. Sing nanggap wayang munggah suwarto. Nggih, terima kasih. Terakhir iki meet in Ponorogo. Nenu. Ariane dicengkokke. Ana ula. Ulane cilik. Terus ketoke duwa. Mlebune sithik. Apa kuwi? Udut. Udut. Duk. Apa udut? Lan jenengan nek udut napa di makam sedaya? Oh iya. Ya bener. Kula nggih melu parikan. Ya, ayo parikana. Iwak pindang, iwak pitik. Padanang nyuwun dhuwit. Wis. Wis. Dibake pengemis. Pancen iya. Oh alah. Monggo Pak Dar lajeng nanu. Panas udan haling-haling caping gunung. Lega ta. Niki nuwun sewu tukange lampu nggon kene iki apa wis mulih to kok ora mekan iki. Mbok dipadangke. Iya, ya ning kuburan. Jan. Kaya lampu syuting tok nyuluh kodhok. Lah iya. Kek Kang Sandrono iki ireng ra ning lampu. Ha, wis ngene iki. Ngene lah gek ketok iki. Lu mau apa keturon apa piye? Nek ngono kuwi kowe ketok kaya sapa? Kaya Angling Darmo. Wah. Apa? Angling Darmo. Oh, Angling Darmo. Masyaallah. Nek pas rusak. Oh, nggih. Natyan
wadon sarto lanang. Inumane banyu matur sembah nuwun matur mahibat swantenipun orang ngongso kepenak pun lajengaken langgamipun Pak. Monggo monggo dek jaman berjuang jur kelingan pikiran cil anak lahanan yen tak openi ning saiki ono jarene wis menang keturutan sing tiga hatya yen ninggal janji pol lali mamang kecek walangi kadung neng gunung tak cadongi segot syukur bisa nyawa gunung desa dadi rejo gungan dateng diajeng Setyawati saking Kediri. Duh, kita kulit tahu arti siwune apa ini. Kula boten badhe mastani menapa tembangipun borong diajeng Setyawati. Ramon panjenengan menapa keparang ngedalaken dalu menika? Lah iya, iki mesti apik marga pekarmane kok. Monggo senengane Harsono iki. Iku sing lanang kok dirembuk Bagong kok. Lha padhe ngedalaken Mas Harsono. Aja nang kene kok. Monggo jeng badhe maring menapa? Langgam Gagat Enjang. Gagat Enjang. Dipun dawani. Nggih nyuwun Mas Joko. Oh, Mas Joko. Golek anu golek bibitan. Bibitan. Monggo Mas Joko Hermawan kepareng apa naturaken dawanipun. Merubah kulit. Tanu langgame Gagat Rinjang niku repet-repet. Nggih. Nyawang sing kakung ya trah Mbah Sandirana. Iya.
kuwi Trandorowati padha kresnane nggih. Tapi kan didaya. Dayamu apa? Lho, anak enam ora didaya piye? Oh, tenan. Kang Sandrino iki anak enam, wah nek bakto diseragam ora kelamben kabeh. Nggih pancen kere ane apa pancen. Kon udo kabeh. Monggo Mas Joko. Monggo. Tetapi dalam perbawaning ratri Kirun, Dun. Penjerung gedung sing arti srengenge metu apa ora ra mudeng. Mboten nggih. Nggih. Lah niki mula ra tak ulatke jamku wis ben sak arepe sing penting rampung lakone. Penting. Mbuh kok jam 5 jan wis ora ngerti sing srengenge ra ro. Nek perlu nggih jam 8 lagi. Nggih. Niki lakon dawa ora saged susu ngene omahe dhewe. Saya sowan Pak Ganang to. Lah nggih to. Kon gek omben-omben. Leres pun. Pasrah karo Prop Ganang pun seger waras. Seger waras. Kali nembe setengah seperempat to. Ora ra mudeng to. Wong jam kok setengah seperempat iki piye to? Kok jam kok seperempat kok ora pul. Wong jek delok jamu. Lho, oh, mati no. Yo ben to aku dhewe yo. Pancen kesel kok. Kon mumet ya terus. Tak tak umpani dipangan aja. Yo ben wong jarum kok kesel ora. Rata jebles ini omong. Monggo, Mas. Menggap Sri Nateng Talu Sini waka Sangya Pro Bawanipun monggo jeng peraturanken langgamipun monggo. Monggo Mas.
Mas Percil kok digroni. Terus salah pinter joget. Mas Harsono nggih Mas Kiren. Nggih. Monggo niki terakhir saking Bu Martani Perumahan Gentan. Wah. Nyuwun lelakon kembang rawe. Nggih. Iki saka Ponorogo iki Mbak Pahmiyati. Sambil kemang ini mboten medal. Nggih bar niki mengki. Nggih. Nggih tesik to matenan. Napa kembang rawe? Nggih, kembang rawe. Niku saire diganti wonten daerah Solo. Napa? Nggih. Wiwitane nang ngebis karo kancane sore mau lho ngono kok. Ngira atekane bayi. Karo kerep nyumurupi. Auh. Monggo digarap tayub, Cok. Nah, niki anak kula lanang nggih melu saka abate Arif. Dagelane ngawi. Ayo to, rene to. Kok rumangsamu jagong tok po. Yudo saking ngawi. Oh, anu Mas Yudo? Nggih. Rawuh to? Nggih. Ayo ayo kene Kang ayo tayub nek sing ngawi wis. Ah, yes niki tukange tayub niki Yudo. Nah, iki ya. Kono lho. Ayo Dik Yudo. Iya. Caritane wong seneng tunggal sambele. Tresno kowe
ketika melara kembang melati akhirnya cara mediunan arane ejek mas ejek oh nggih dados mriki enten tayupan terus dhek enten isor wit gedhang lho mboten enten kesel e niku jenenge ejek ya dudu rombongane adoh ra ilang joget kepengin joget wong-wonge pun kebak to heeh nggih teng nguri dhewe ning kuspo saking mboten enten nggon ngoten sak enake ngoten lha nggih kontes serampat mas serampat kontes serampat iki ya. Pertama siapa kedua siapa nggih dagelan telu niki kula rak newakne terop oh la iki wis arep menangi dhewe terus sampe dadi koordinator terus masa siti-siti gak melu lah mok jak apa ora ya dijak to kancane kok berarti aku engko melu kowe lho mbayari berarti eh mbayari lah kowe lah aku njaluk sapa jadi nyuwun prop ganang. Nggih. Enggak pidang enggak pitik padha nang nyuwun duwe. Sekelingan. Serampat cok. Serampat. Terus. Karamari sang janang coyo.
tukang sandirna Bapak Ibu. Deh jane nengke. Kasanah budaya. Kasanah budaya. Seger sedaya. Nggih. Sae sedaya mah jane nengke. Lho ngono kok arep ilang. Lah nggih. Banyuwangi duwe ciri khas di. Piye kok tanpa duwe keleki piye kasandirna. Rupamu kaya aki rung disetrum. Mau jadi terakhir kembang rawe lho. Kok ngliya. Terakhir pamundute terserah Mas Petruk ta. Lah iya kuwi aku. Ya aturi kok ning kene wis rasa gagas. Lah niki sak enak. Nek ngoten kula tak anu njing ulang ngajeng pamit. Enten napa kok pamit? Teng Swiss. Kula napa? Nendane jam. Jam. Mosok teko jam barang lho. Lah jir. Ya kadoan. Mau mati kok. Ragate kakean Kang nek rono iki. Betul napa-napa kan ini produk dari Swiss. Yeah. Iya. Wong mampu lho Mas, wong mampu suka. Mampu to? Mampu. Jane ngono tuban kene numpak becak lho niki wae mangke mampu. Kuwi yo sengkring nek kuwi. Yo sing becak modyar kok. Mampu numpak becak. Oh, Mas aku kok. Lah niki wong duwe lho. Duwe iso banget kae. Wong duwe iso banget iso. Duwe iso banget. Kayak wong gaul. Hah? Gaululian ngene-ngene. Niku ngono wong ro. Oh ya wis ben. Ning aku gelo kok ora ngetoke. Lho wong Tuban ngampuh ora kobong. Mboten. Niki lho Mas, niki Pak. Kowe Pak Kudo iki ngono sik ora enek sing duwe. Oh lha niku mumpung iki sewaneng kali. Oh alah Pak Yari barang iki ya wis nyepaki. Lho, ana ya. Eh, kek ketoke ya koncone ya musuh kae. Iki ngopo lho ngono kuwi lho. Kang Parjono iki lho ya nyepaki. Oh Kang Parjo jane berani sik es karo aku nggih. Pun pancene nggih. Anakku Parjono pas anu sik es karo aku. Nyuwun iki perung kondur to. Nyuwun pangapunten Mbah Sandirna niki termasuk murid Pranajati. Pranajati. Nggih, niki dadi gemblengan kagungan ilmu kebal. Kebal. Nggih. Sirahe mohon murup niki menih. Nuwun sewu Pak Ganang, kanca-kanca yang rawuh semuanya. Bukan kok pamer ora, siji tisa wawacara. Tunggal dukun ayo sing rukun, tunggal guru aja ngganggu, tunggal jopo aja nggudho. Niki hanya dari Deddy Kobuser, Deddy Kobuser, David Khalid yang dari luar negeri, siapa kerde? Kendangmu jangan ngono toh, aku terus printing loh. Terus kok dendeng. Biasanya kira ngono loh, kok terus kendang dendeng. Kita ben serem, ben serem. Jadi aneh drama nih dulu. Ayo, mau popok ini kanggo greget kok. Aku Mak Sampir. Mak Lampir kok Mak Sampir. Mak Lampir. Aku njo ususe. Aku njo brutune. Burung. Dereng. Burung. Aku njo usus-usus. Niki korek. Lho, mekat. Hebat. Ora kobong ampuh tenan. Jawa Timur le. Ora kobong. Nek elok tenan. Tuban ya Tuban. Jangget munge. Jangget. Iya ket lek kebanteren. Sekali lagi, Mbah. Kersane percaya pemirsa. Engko ndarake aku ki umum. Nggih, nggih, nggih. Nggih niki ketoke sirah ning padha-padha karo sirah ning bidu. Nggih, nggih, nggih. Bidu ya. Iki jerone wis lho. Oh. Mekah. Tuban le. Wah, jan. Iki lho. Elok tenan. Jawa Timur di jarak. Heeh. Lah nek bojoku enek masak ora enek kompor sirahku kok. Wah. Wong sekti ora enek kelapan iki. Ya tau kebakaran. Kebakaran. Aduh. Oh, alah. Sudah karuan.